sing mletheki dudu sikile. Apane? Andike. Oh, dia sike. Cah putih ngono iso ana sing mlethek. Kedua-duanya kamu gandeng awan iki macak solehah. Solehah. Orang yang solehah itu biasanya doanya abdol sekali. Mula ojo lali dongane kang Mas Manten Mbak Manten biar dia mendapat syafaat dari Kanjeng Nabi juga mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Solehah ini awan. Nek bengi, Mbak. Nek bengi solehot. Solehot. Dongakno nduk wis jek perawan. Ah jan nyanyi dek ayu menik-menik kaya jaman perawanku yo ngene iki lho Mas. Tak kira nek boneka iki. Lah iki jaman perawan kowe kaya ngene iki. Lah apa kowe wis ora perawan saiki? Wis tau. Keneng duran pacul dadi remuk. Kagem temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Amin. Amin ya Allah. Dongamu cekaos wae Siska. Mugi-mugi Mbak Nganten dan cepet meteng ngono ya Mas. Ya. Kuwi mongko iki jumbuh karo kahanan. Nggih. Pak Parmin. Wonten dawuh Pak Parmin. Supados sowan mriki nggih. Oh ngoten. Tak weling slendro genti kanggo Mas Manten Mbak Manten. Ya. Weling kanggo Mas Manten Mbak Manten. Slendro genti rada ngetan kene gen ketok ndongake Mas Manten kok. Nah. Jas ireng kathok ireng. Pak Parmin seneng, tamune yo seneng. Pak Parmin iki sedekah ora mung daharan unjukan, sedekah nyegerke rasa, nyegerke jiwa, campur sari. Iki kena nganggo terapi jiwa nggih Pak nggih. Nah, kena nggo rabuk nyawa, nyenengke pikir kari senenge pikir, bungae ngati, lara gula lunga, asam urat minggat, ya toh? Asam lambung mari. Lho, ngono. Pripun, Bu? Tenan mandi terapi jiwae kaya ngene iki. Mula aja mung sedekah dhuwit, ya kalau mosok nyeneng-nyenengno marang liyan-liyane. Oh ngono. Bu lho batine MC-ne kek ukarane pintere ram. Lah niki dasare sing nggo golek dhuwit nggih ngene. Ngene iki kok nggih. Pawelingku aja nganti lali. Basis kan udah ngetan ngono. Nah mergo tamune iki pirang-pirang Pak Parmin lagi Waradin, Pak Bayan, Pak Lurah sepatus keratan lah ngono. Anggonira bangun balik wis mo antut runtut sakarone atono tukar batu tansah eling sabaring ngati kuat nampa panandang tan gampang amutung. Wong omah-omah kuwi kudu kuat nampa penandang. Wong urip tanpa ujian kuwi uripe masa depane suram, kurang cerdas, kurang cerah tak kandhani. Lah ngono. Nek ujiane jenengan ki sokeh biar. Bolah pol tak kandhani wis diuji ekonomi diapusi wong, diuji ekonomi remuk, diuji ra ndek bojo lho lho. Ora ngeri. Didongake Mas Manten Mbak Manten muga-muga kuat. Muga-muga urip ira dadi patuladaning sesami. Hayu-hayu pinagya. Langgamipun napa Mbak Siska? Menawi dilebetke pepeleng ngoten Mas. Oh nggih saged nggih. Ngiras pantes ngemotaken dhateng sedaya warga utawi tamu ingkang sami lenggah. Mergo jamane wis tuwa, wong seni aja dadi tontonan, kala mangsa kudu kena kanggo tuntunan. Pepeleng garap irama alus. Pepeleng balelang lolen. Ya Mas Budi kendange
Semarangan. Du du du. Ju ju ju. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine. Wis wancine padha nindakake adan wis kumendang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga lan sing tumaknina luwih sampurna. Mas Winarto sing saka Wonogiri. Mbak Arum lho kaya ngene iki lho Nduk. Wong seni iki jebul isine mung pewarah parintah kanggo nata urip, pitutur kanggo nglakoni urip kang ayem tentrem. Dadi eneng sing ngandhake jare wong seni kok
haram ngono eneng. Mongko isine iki kawruh lan pitutur parentah-parentah marga iki anggitane para wali gamelan iki. Nggih. Mula dadi awake dhewe iki ngerah pantes ya karo dakwah lewat media seni. Media seni. Zaman riyen nek Sunan menika ya dakwah nganggo wayang kulit. Nganggo wayang, nganggo gamelan dikelumpukke. Lah ngono awake dhewe gandeng zaman modern, saiki campur sari kanggo dakwah. Iya, dadi seni iki ora haram ya, Mas. Ora haram. Nek penyanyi diora haram. Haram bukan muhrim kok ya. Iya. Kembali ke Terus habitatnya mangga. Mbak Sukinem. Kedep. Sukinem sing saka laladan kutha Boyolali.